kenalan klasik. Nggih. Kula Birgita Ayu Mas, calonipun Pak Dalang Akbar iki lho. Calone samane laro to. Sampean calone Akbar. Kowe lek nyoto-nyoto calone Akbar iso nyanyi gemati apa? Push up. Cik. Ayo kowe nyanyi lak gemati iki ora? Kita kan setia ya Pak Setia. Dalang, setia. Pisanan yo ngono ki digaekne lagu kok sesuk bosen. Dadah. Sopo kuwi ki, Kang? Penting ngene yo. Omongane slendro ra kowe. Perasaan cek musik rumah tanggane wong. Iki Bisa- balik. Piye? Omasamu Omongane selendro gawene ra lagu kowe. terus dipedhot. Kuwi lho. Iki padha lanange lho, Mas. Lha lho. Pendopo lho ki. Sing ngomong ki rondan ya sapa? Oke. Bojomu ki? Nggih, Mah. Mah. Sampeyan iki apa kenal aku? Urung kenalan to, urung ngerti to. Syukur kowe. Mah, bojomu. Ngene iki aku kene iki ya wedi ngene iki mbok arani bojomu. Kowe gak sing bir bintang ya to? Gak. Bergita kok berbintang. Kenalan sik. Kenalan klasik. Nggih. Kula Birgita Ayu Mas, calonipun Pak Dalang Akbar iki lho. Calone samane laro to. Sampean calone Akbar. Heeh. Kowe lek nyoto-nyoto calone Akbar iso nyanyi gemati apa? Push up. Cik. Ayo kowe nyanyi lak gemati iki ora? Lho, aku iki arepe gawe lagu liyane Mas Mas nyapa. ora iso kowe berarti kowe hoak ngaku-ngaku. Lah ngapa kan aku kan pasangan baru tadi Ora kan ya apa-apa, bikin ora lagu apa-apa. baru. Bikin lagu baru. Heeh. Paling ndak iki lagu baru tuh harus rilis kersanipun apa? Penggemar Akbar yang di luar negeri bahkan di Indonesia tuh harus tahu iki lho pasangan Akbar. Kowe aja ngaku-ngaku to ya iki. Santai, Nduk Bir, santai. Pripun, Pak Sampean Dalang? mau diaku dadi bojone Slendro to. Oh. Tak cepak ning lagu nggo kowe. Apa, Mas? Lagune judule Birgita Rasido dadi bojone Slendro. Nah, kuwi lho. Dadi Lagune kuwi bojone Pak judule. Akbar. Nah, kowe piye? Kowe arep nyiptake lagu ora? Jono, Apa lagumu judule? ra iso dadi siji. Dongamu elek nyapa to kok cemburu ki nyapa to aku karo Syukur, Mas we. Akbar cemburu ki nyapa. Syukur Aku kowe. iki ket kowe sik ning petenge mbokmu iki seneng kowe lho. Sik. Kaya aruh. Sik to. Wong kok ngeser wit tekan wetenge mbok iki piye nek nyawang? Lho sampean ra ngerti Birgita iki daleme ngendi pirsa mboten? Ya Kediri. Kediri niku terkenal kota napa? Tahu. Wah sampean gak tau ning Kediri ning gene Birgita. Apa sing kondang? Birgita iki tahune mboke. Kok iso tekan mbokku barang. Lah iya ta kowe mbokmu kan bakul tahu. Iya. Tahune mbokmu iki mula kula seneng anake nalika cek njero weteng wis wih saiki yo enak ngono. Aku bakul tempe ora bakul tahu. Bakul tempe yo. Bakul tempe. Yo kepengin tempene. Salah sampean salah. Sampeyan aja kaya ngono Mas. Syukur. Orang baru ki ya kabeh ki ya kudu baru aja lawas terus baru ki ya baru nyapa to jane iki. Kok sampeyan ketok gak seneng nek aku karo masak bar ki nyapa to jane. Syukur. Wis nek sampean seneng tenan kene salaman tak nikahne saiki. Sik pangkatmu ya apa kok nikah ning wong iki? Kula iki modin Oh, gitu kok. ngono. Lah jare petani tebu. Lah daripada kowe kawin Melayu gak mending ngene iki to. Oh, Berarti kawin iki- Melayu piye karo ngadeg ya angel kok ora Melayu. Maksudnya niku lho kawin sing ora ngerti ngono kuwi lho. Iya, iya. Gak seneng kawin Iki apa? berarti anu. Lari. Oh ya lari. Heeh. Dik. Contone iki emeh dadi manten ngono kuwi Ya wis Mas. salaman sik kene. Oh, heeh, salaman sih. Yo. Terus Di Akbar sampun tresno kalih Dik Birgita. sampun tresno. Mas kawinipun apa mengke? Mas kawinipun wayang sak kotak arek gamelan seperangkat. Iki lho nggone Pak Barok ora nggonmu. Wong ku ngewe kok sombongmu kaya ngono. Pak Barok iki kan pakku. Heeh. Ora wurunga bakal diwarisne ning aku. Lho warisne piye dalang iki ra ming kowe tok. Badan yo dalang iki.
Kowe menang-menangan dhewe iki. Ya lak tuku gamelan dhewe nek. Lah iya. Ya apa Mas? Besok beli gamelan sendiri ya Mas ya. 2020 September gamelane anyar. Anyar langsung anyar. Domongi lek kabeh kudu nyar. 2000 piro? Selawe. Sing gawek matek kuwi. Ora enak. Sampeyan nek bojo bir kita nyambut gawe ngeten iki, sampeyan duwite sampeyan kena bir kita apa ora? Yo kabeh totalitas. ngono kuwi, Istri Mas. itu menerima nafkah 100% dari suami. Duitmu mbok kena kene. Yo no. Wah, sampeyan iki wong lanang kok goblok men to, Mas. Lho. Kok iso? Ya bener ta ya, Nduk? Iki tak Bener. tak kei resep sampeyan gonen. Heeh. Sok nek pas dinikahke ning gone ngarepe naib ditakoki sampeyan meneng ae. Lho. Dadi ben gak menehi duit bojone sampeyan. Contone? Pripun Mas Sabar sampun tresno kalih Mbak Birgita. Sampun sampeyan jawab, "Nggih, sampun tresno, Pak." Sanggup menehi kaya menehi duit sandang pangan papan. Sampeyan meneng ae. Ngombe ciu sithik-sithik lah. Gen rodok ngelu. Oh iya terus. Sandang pangan duit sembarang tinggal sampeyan sanggup nyukupi meneng ae. Meneng ae. Sanggup ngopeni meneng Meneng ae. ae. Tapi nek siji iki sanggup ngeloni, sanggup Pak. Lah ajaranmu ya. Ajaranmu sing satoke Mas. Kudune sing bener. Tresno Akbar tenan ra. Tresno. Mas, tresno. Jajal nyanyi wong loro nek Tresno lagune apa? Lho. Ora gayeng nek nggur siji. Apa napa? Kowe tak golekne pasangan. Sik kowe, iki tak tekone sik wong nonton. Nyuwun sewu Pak, lagune napa? Gemati. Iki rong iso, aja Pak liyane. Biar kowe. Sik to, iki ora nek musik kayak kapok kowe. Lah kae lagi nyusul. Kowe ngene. Wah yo ngono. Musik kaya nyusul bengi. Kudune ki ora usah nyusul kowe. Mbak, sampean iki grup Astabata iki ora padane. Astabrata. Nyusule bengi ora seragaman. Lah. Bintang tamu ya. Oh. Kowe nyanyi karo apa kene? Sik, tak golek pasangan. Sik ngateko sik. Heeh. Aku pesek karo Slendro. Oh, jadi aku karo Mas Akbar. Aku mbok katone sapa? Pesek. Gene liyane yo. Wis enek. Wis pesek. bagus ae. Ayo, sepotone to, sepotone to. Mbak pesek ngateko. Yo. Yo. Mas. Aku nek Astabrata iki kaya keluarga. Kok kaya keluarga? Mbok rasa ngejak sinden iki. Lah. Ambekan yang rasa-rasen apa gawa. Kok iso ambekan rasa iki teman pleke Mbak Birgita lho. Aja ngisi. Lah sampean entuk kuwi apik lho. Heeh. Lho iya apik cantik. Irunge ana terase bareng iki belas renek apa-apane. Ya disyukur lho iki sampean kan bodine iki sama, tinggine iki sama ya toh. Nek aku karo Mas Akbar ya padha dhuwure, nek sampean ya padha karo Mbak Sri lho. Kuwi tok men iki ning panggung iki kuwi bagianmu kuwi. Heeh. Wis, gelem ra gelem jatahe kuwi. Ijolne liyane tak ijoli HP sitokno gak entuk to. Sing dene dijolne apa sih tok? Wis, ayo Bagus, Mbak bagus. Birgita. Nggih, Mas. Ya. Bojoku iki. Mau piye tak tepapuk ngomong. Wis sak botol Yakult lho. Ngono kuwi aja kasar-kasar, contohnya iki lho Mas Akbar iki lho. Piye aku dinyek kaya botol Yakult. Iki melambangkan apa kuwi? Apa ya kuwi wong urip bebrayan, rumah tangga. Iki garise sret. Ora entuk ganggu rumah tanggane wong liya. Ngono. Wis. Kok nganti nglewati iki ganggu rumah tanggaku. Kiwor masake tengen kuburan. Kapok kowe, kapok. Tengah ndi Mas, tengah Mas. Wah, tengah tangane loro Oh tengah. iya. Serasa gagas omongane tangga ya Mah ya. Ora sang gagas ya. Nggih sayang. Ora sang gagas. Upama awake dhewe kelakon rabi njaluk malam pertama ning ndi?
bulan madu nanti? Pengennya ke Bali saya. Oh Bali, Bali ya. Nginep ning hotel ya? Nginep ning hotel. Terus kita main ke pantai. Pantai ya. Delok sunset. Kayak apa mesti ra tau dolan, mesti bakal ra dolan nek Sayang malam pertama kowe njaluk ning ndi? Pengen ro gak ning ndi? Pengen ning ndi sayang? Ning gubuk. Malah genah rasa nganggo AC ya isis ya. Ora ragat, ora ragat, ora ragat. Ora apa-apa. Iki lho Mas Akbar iki Ora ragat ragat. ora masalah, sing penting kowe meteng ya. Malah meteng lho. Lah bojoku ya. Oh, yo ngono to. Oh, saede ya. Mbak Birgita, upama ade bar ning Bali ning pantai pengen maam apa? Aku ya pengennya makan spaghetti. Aduh, spaghetti. Makan bakaran itu kan ning pantai kan bakarane to Mas. Bakarane heeh, ikan laut. Ikan laut, Heeh. Jajal kono iki tangga sebelahi jajal mangan apa kowe? Aku ya lho maem Mas. Maem apa aku penake? Suket ngono piye? Karek ngerit ngono ya. Ya iya rasa wis pokoke awake dhewe mangan sing rego larang ya paling enggak ya. Wis spaghetti apa iki petengmu gak kuat kowe. Spaghetti ya. Spaghetti kok spaghetti. Mas. Spaghetti lho. Iku lak panganane wong warga negeri awake dhewe wong desa ya ora. Ya ora apa-apa. Engko mangan cengkaruke ya awake dhewe. Ora apa-apa ya Mas. Saya. Ning pantai Serem Bali ya? apa dalem. Saya aku pengen dibeliin perhiasan. Jaluk apa wae perhiasan apa? Pengen Mas-masan. kalung, pengen gelang. Gelang kalung. sing lengkap, Tak tukokne. Tumbasnya ya sayang. Ya no, ya, tumbas. bojo lanang iki sembodo, njaluk apa tak turuti. Makasih. Ora gagas omongane tangga paling tuku kalung, tuku gelang lho. Paling yo kredit ya Mas. Paling lho gram-graman. Heeh. Sayang Lah aku. kok tak tukono gelang meteran ae ya model ya. Iya Mas, daratnya ya Mas. Kok turah 2 meter nggo Lu ngenaleni. cencang-cencangan ya dhewe no. Kowe kan gak ngono ya. Nek tanggapan njaluk sayang. numpak mobil Jangan apa? lupa mobil sing Alphard. Oh, Alphard. Ben dhewe nyaman. Oh ya gitu toh? ta. Karo leren. Kan leren adi bakal berduaan. Aku tumpakno apa ki? Tumpakno pandoso ae ya. Kok ngono to Mas? Oh gak. Ya mati. Ora tak tumpakne sing ana mesine lah paling enggak kowe. Oh, Apa? mobil. Dudu. Avanza. Tak tumpakne traktor ae ya kowe ya. Iya kan adewe petani. Petani, Mas, Iya. petani apa-apa. Kita petani yang sukses. Iya. Sampean bakul brambang. Aku ya bakul brambangnya adewe mentol-mentol. Iya. Mentol-mentol gede. Gede-gede. Heeh. Brambangmu ya Abang, mentol. Oh, gede-gede Mas mentol-mentol. Wow. Abang. Iya. Lah iya to Mas aku. Iki Bojo mikir. Ayo, masalah kowe. Wah, bojone tangga malah mbok uring-uring wae. Lho dhuwur kono. Dhuwur kono sing penting anu aku kok. Ora perlu batas. Galak metu Akbar bengi iki. Lah iya, sensi wi. Ditu suarane. Oh ngono. Bojomu karo bojoku. Iya. Ayo no. Yes. Bawa. Alah. Ayo nyuwara. Dulu. Bawa. Wis bebas perjanjian berdua apa? Ayo kene, bebas. Nyidam sari ya kena, yen ning tawang ya kena. Kita ini bener ra iso. Pokoknya pelok wae, pelok. Apa? Bawa apa? Situasi kemawon. Oh, sidase. Iya. Pas to suasananan. Apa ae tak turuti demi Kang Mas. Aku gandrungan wong ayu. Iya tak gandrung. Ya kuwi wae kudune sing Cincingno sing dhuwur katoke. Kowe bojone tangga Oh ra iya, sampe Mas. Aja ngurusi, aja ngurusi. Ora usah ngurusi. padumu seneng aku gak kelakon kok. Gak, oh ya kaca ade mending lemah sabar wis kowe. Ejal kono sik bojone tangga sik. Yo, sidase. Sepinten? Nah, sakmono. Ya. Sesuk Sepiro Mas gonmu kuwi lho? listikmu rasa abang-abang sesuk. Ya ben menor kok. Menor piye merengangah kaya bis bagong malah kula. Gila ya. Ora usah dibebas. Sik, hop. Adep rene fokus. Kang Mas Sida Kowe iki nyapo? Tanganku iki cupet ora sambung-sambung ngene barang. Tangane cekak. Gak iso, ya gak iso iki lho. Ora iso, ora apa-apa. Tangane ndek. Ora iso, Sawangan ndek. sawangan aku. Ya. Tangan panjang kuwi berarti tukang nyolong. Iya. Tangan panjang maling piye? Sing panjang-panjang iki sing apik malah. Oh iya, apa iya to Mas Akbar? Iya. Iya. Kowe nek teater izat to. Ayo. Tansah
piye to? Ora tau dansa. Aku ora tau kruwel-kruwel ngono. Heeh. Apik to suarane bojoku? Iso to menyer-menyer mesti ra Iso munyer sak lanange malah lho. Lah iki lho. Ora nyandak, ora nyandak. nyandak, Jajal ora aku, nyandak. Mbak Pir aku. Lho. Lho lah. Oh, jajal koyo ngono iso ora? Lho. Alah nyandak, lah nyandak. Kowe tanganmu ya Gak cepet apa-apa ya kita kecil tapi ada yang besar. Apa sing Boh aku ora ero. Ya angan-angannya dhewe to, Mas. Tak kira apa? Gak. Potoknya Positive thinking ya. Potoknya Kok foto? Jajal lanjut nih bojomu. Heeh. Ayo. Ing sarena lan ngene. Aja ra kuat nek kuwi aku. Prei aku nek ngono. Ayo, kowe wani ora? Ora. Ra entuk dalang ya ra. Dalang aku toto karo dalang pokok jujung sinden. Lah pengen jujuk kok tak wayang apa piye? Aku karo ati karo duduk ae Pak. Oh duduk no mriyayi kok, keluarga mriyayi kok. Kene wong ayu wong kene sayang-sayang. Ya sayang ya. Nyapa jane. Kowe tak tuwapu lambemu lho. Ben kayak gini berarti kayak mantan-mantanan ngono ya Pak Mantan, Dalang. mantan. Adewe kaya wong jaluk ra apa-apa, Mas. Rubuh kene. Wis karek. Sik omonganmu ra penak kaya wong Lah jaluk. ning dhuwur kono anake nggon ning dhuwur kono adewe nek ning kene. Wis ora apa-apa masuk linggih ning trotoar sing penting kita bahagia ya. Iya, Mas. Ra Rasa gak apa-apa. kesombong. Kuwi lho kok telur sasi lho dipedhot wedok. Ya Ora mungkin kita kan setia ya Pak Setia. Dalang, setia. Pisanan yo ngono ki digaekne lagu kok sesuk bosen. Dadah. Sopo kuwi ki, Kang? Penting ngene yo. Omongane slendro ra kowe. Rasa ngek ngurusi rumah tanggane wong. Iki Bisa. male. Piye? Omasamu Omongane selendro gawene ra lagu kowe. terus dipedhot. Lho. Iki padha lanange lho, Mas. Lho. Pendopo lho ki. Sing ngomong ki rondan ya sapa? Wis ayo terusno, aja gagas wong edan. Ki kondi gini. Wedan nek balane kok. Yo, heeh. Heeh, monggo. Datan kinggang sarambat lamun aduh caketing Yo keri wi. Kayak enek sing mak plepok-plepok. Lah yo. apa kuwi Pak Dalang? Mik ki lho, mik. Oh, mik. ini. Tak polling sik. Pripun Pak De? Cocok mboten? Lah apa rasa entek kok penonton. Cocok mboten? Cocok. Slendro kali Mbak Sri cocok buatan Bapak Ibu. Wah, Gak cocok. aku. Kula kali pesek niki cocok mboten, Bu? Boten. Wah, boten. Padune ape mbok senengi dhewe jeneng. Kula kali Sri cocok mboten, Pak? Boten. Cocok. Ah, cocok ya. Cocok kok diarani dhewe iki Ya lho. ben sing penting tak cocok-cocokne ya sak ya. Iya, Ayo, iya. nembang wong ayu. Nembang wayahmu Sri. Yen cedhak tansah mulat. Irungmu gen bolongane tenan. Ora lho, enak, Pak. Mas, gur templekan tok. Koyo nyendil koyo. Sido asih Alah difotoe gua apene tanggane. Ya iya. Kere. Aku ya dhewe duduhna Mas HP-mu Mas. Pacarane kok nganggo Loh. apene tanggane. Dalang nek ning dhuwur panggung kan ora nggawa HP. Lah. Nek njaluk apene kancane. Anu, Mas, fotone di Halah. Kuwi malah penonton. kan ora kancaku. Ngono. Terus. Pindo. Ya. Mimi lan Mimi Om. Mintuna kok. Pindo mimi lan mintuna. Wedok ya kaya dipeksa modele. Ngenyek. Nyek, kowe iki ngenyeknya apa to Mas? Pendopo lho ki. Wis seru, Mas. Lah iya. Pondok kamar mandi ya sapa? Galak men lho bengi iki. Tak galak-galak nih. Banyak beban pikiran kok piye ya. Iya kaya iya, akeh. Gak ya? Oh gak ya? Oh Enggak gak. sayang, enggak kita harus bahagia ya kan Bahagia. sayang ya. Syukur. Rahasia. Nah, gak iso kowe nek sayang-sayang. wani-wani aku rahasiamu tak buka.
Aku ya roh Mas, Mas. Nek dhuwur panggung iki masalah internal aja digawa-gawa, Mas. Oh ngono. Kowe rasa ngewangi-wangi. Lho, iki bojoku ae tak ewangi. Syukur. Nek lanang musuh lanang ndak apa-apa. Bojo. Nek lanang musuh lanang. Aku yo lanang. Kowe iki wedok. Oh, wedok. Balik-balik. Walik-walik. Kok pesek. Kira aku lanang. Peseke kucluk kok. Suwe nek iki kotrok kok. Ayo bareng Nimas Hana tapi wajib. Sida asih Kowe nek nyoto-nyoto karo bojomu mbok diwenehi dhuwit kaya iki lho Mas perwira Mas. Ndang. Dagelan kayane ndak sepiro tapi nek karo wong wedok kuwi tresno. Mah, sini mah. Apa, Papa? Ada apa itu? Wow. Lho iki lho Mas. Ampun. Hei, kuwi dompete sapa? Delok. Nyapa? Dompetku celok. Dompetmu. Layak isine kok isine 2000 tok iki. Tak kira nek ngasih aku uang beneran. Kontrak. Blobo apa? Dompete bir kita iso. Ayo nembang Mbak Bir karo Mbak Pesek. Sing gumyak ora kudu sidrase. Engko mari iki Mbak Bir kita duet nggih karo Mas Akbar nggih. Karena banyak netizen yang minta Mbak Bir kita sama ini. Nggih. Sik miku sik nyantol-nyantol. Alah sing ngantole wedoke biasa. Iya Mas saya. Sing gumyak apa? Ayo, apa tembangipun sayu? Sing gumyak. Nangis sajroning atiku. Nalika siramu putus liramu ra krasa. Karis. Bar lagu niki mengke Mas Indra bibar lagu niki mengke Bu Isna PLT Kadis Pertanian dihadiri mengke. Oh siap ndherekaken. Ya dilanjut. Ya. Ojo lali pawale. Tarik. Hey.
Ojo lali pawele. Terima kasih Mbak Birgita, Mbak Sri Pesek. Sampun ngaturaken meninggih menika ninggal katresnan.